Mboten nganti kanyono-nyono jenengan dika pukulun ing tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna Ulunama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Iya. Werkudara Ulunama. Wonten menapa pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni. Ing ngamuk ana ing kayiwangan. Guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kelawan kawibawan ulun Kresna lah dalah namung titaswanta teka ngedapi-dapi pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani pukulun ya ulun jaluk tulung ya Kresna inggih pukulun Werkudara, iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira laidake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku wis meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang ditantang karo bayi wingi sore. Tak saged kan gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora Semarang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu yo men. Mikira tak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora saged kan Gunung Ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena, sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Ben ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngapa? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kosek iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok sekadoan. Ide pol. Nggih. Wah, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae muter.
minggir kae jangkae kae wong gedhe dhuwur kae rumasane apa aku wedi kok kuwi cangkeme kaya ngono kuwi sabar to sabar aku mangkel ora kena mangkel manut karo kakek ora iya Kek wah ora manut tak tinggal lunga kowe sing ngomong sapa iya njaluk ngapura nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca iya Kek iya ora bocah iki kok manut men karo kowe iki sapa mangriyen to Mang Presani coreke Pasuryane Ren lho lah sapa Rekudara kowe ngerti ora ora sudi ngerti karo bocah ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak wah upama duwe anak kaya ngono pateni wingi-wingi ayo arep ngopo sabar iya Kek aku nek karo sing ireng ora patek mangkel karo sing gedhe kae kaya gleleng-gleleng dhewe gedhe glombior iki kok aja kaya ngono to iso sabar ora sabar apa rumasane anggepe ora Mang Presani coreke riyen ora ta ya kowe ayo kapokmu kapan nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke mripate nganti gedhe cilik ora kowe iki gagas apa to kula kandhani niki dudu sapa-sapa lho apa iya nggih lah kok dadi Semar ngerti kula sing ngerti lakone bocah niki nek sampean mateni napa mboten gelo lah dalah iki ngopo Kek aku dirangkul iki ngopo niku Pakdi sapa Siwa apa tengen sampeyan iku tengenane Siwa Pakdi kakangane bapak lho nek ngono Pakdi ku ngerti bapakku ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru nganti sak jelek nek sampean takon niki ngerti ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara